Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare-lare, pripun kabare? Mugi tansah pinaringan sehat nggih. Nah, kepanggi malih kali Ibu Nudi ing sinau basa Jawa. Nah, sak mulai pembelajaran, monggo sareng-sareng kita waos surat Al-Fatihah nggih tawasul akan marang Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, marang Syekh Abdul Qadir Jilani, Syekh Hashim Ashari, dan pendiri-pendiri LPIK serta bapak ibu guru dan anak-anak dan orang tua di rumah. Oke. Okay. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته الكرام وإلى حضرة الشيخ عبد القادر جيلاني إلى حضرة الشيخ هاشم أشعري إلى مؤسسة تعليمية كونساري وأساتذنا وتلامذنا ووالدنا شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب الله العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا ربّي زدني علما وارزقني فهما آمين يا رب العالمين ما شاء الله تبارك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تمن على سيدنا محمدين الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasim wa nafasim bi'adadi kulli ma'lumillah nah Tujuan pembelajaran hari ini harapannya dengan kita belajar bahasa Jawa 1, dapat memahami dan menyebutkan jenis-jenis ragam bosori Rinengo ya. Yang kedua, memahami dan membedakan antara tembung sarojo, camboran, lan tembung entar. Yang ketiga, menulis teks bosori Rinengo dengan kaidah dan konteksnya. Nah, opo sih sing diarani bahasa Rinengo? konten sing sumerep? Nah, basa rinenggo yaiku basa endah, endah iku indah ya. Basa endah utawa basa sastra, endahe krana dipaesi utawa direnggo-renggo utawa dirumpoko. Nah, jadi bahasa sastra yang indah itu bahasa kiasan kalau bahasa Indonesia ya. Jadi tidak sebenarnya. Iku sing diarani basa rinenggo. Nah, kang kelebu basa rinenggo yaiku tembung jamboran sarujo entar onok borwakanti kanti lan nomolan nah sing dibahas iki tulisan sing warna biru ya tembung jamboran sarujo lan tembung entar nah iki pembahasane sing iki opo wae tembung rinenggo yaitu ono tembung jamboran Oh no, tembung saruja lan tembung entar. Lah apa sing diarani tembung campuran? Apa sing diarani tembung saruja lan apa sing diarani tembung entar? Nah, neng sore ya. Tembung campuran Ya, yaiku tembung loro, tembung iku kata, ya, Tembung iku kata, kudu ngerti, ya. Tembung loro berarti dua kata, ya. Tembung loro digandeng daridi siji iku nuhake teges anyar jadi dua kata yang digabung menimbulkan arti baru ya Iiku sing diarani tembung campuran tembung loro digandeng daridi siji nuhake teges anyar nah tembung sarojo yaiku tembung loro kang tegese poha digandeng dari siji dienggo bareng duwe teges take nah kok luwih paham, lu jelasin neng contoh itu lodone pada-poda tembung loro ya Nah, tembung entar yaiku tembung loro utawa luweh, luweh iku lebih ya. Tembung loro utawa luweh sing digabung dadi siji lan tegese dadi beda saka asal-usule. jadi ora salugune kudu arti sebenarnya. Nah, iku sing diarani tembung entar ya. Lek tembung campuran iku dua kata menimbulkan arti baru, lek tembung saraja dua kata dijadikan satu bersifat menegaskan utawa taki. nah ini tembung entar yaitu dua kata atau lebih jika digabung jadi satu itu memiliki arti yang tidak sebenarnya ya atau bukan arti sebenarnya nah tulodoh. apa? Nggak, itu lodo itu lodo apa? itu lodo ini contoh ya. nah contoh ini tembung camboran yaitu onok nogosari semerep kan nogosari Nge, panganan sing dibuntel godhong, ya iku nagasari, no isine gedhang, nggih. Nah, ana kocomoto, ana dadar gulung. Terus contohnya meneh, ana dubang, banju, pakle. Lah iki maksudnya apa? Lah iki nge. Nah, nagasari, no kocomoto, dadar gulung iku termasuk tembung campuran sing sifate wuto, ya. Lek dubang, banju, pakle iku termasuk tembung campuran yaiku bersifat tugel. Hah, la maksud e apa wutuh lan tugel? Nyai iki dikatekne teko artine. Nogasari iku asale teko naga lan sari ya. Rong tembung dadekno siji. Naga lek isi lae iku kewan, sari iku berarti pati isine. Lah lek digabung duwe makna anyar apa? Yaiku sari, panganan sing dibuntel godhong. Ha nah, iku sing diarane tembung campuran ya. tembung tadidi siji nuwuhake arti anyar ya tegese anyar nah koca moto asale teko koca lan moto koca iku ya bahan koca moto yang Lek digabung koca moto yaitu alat peningal ya alat kanggo melihat nah dadar gulung asale tekok dadar lan gulung dadar ya dadar iku dibebar diambak, ambakno terus digulung nah lek dadar gulung dati ini apa yaiku panganan sing isine klopo ya nah iku dadine rong tembuk, yang digabung iku duweni makna anyar arti anyar iku sing tembung campuran sifate wutuh nah lek tembung campuran itu gel, apa maksude Dubang asale teko idu abang. Nah, maksudnya berarti di Jokok suku katae ya, ditugel. Dubang idu abang. Bangjo abang ijo. ya. koyak lampu lalu lintas itu ya. Bangjo abang ijo, Pak Lek. Pak Lek bapak cilik. Nah, iku sing dimaksud tembung campuran tugel. Jadi kata-katae terpisah ya, suku katae, nggih. Niku tembung campuran wutuh lan tugel. Lah sing nomor kali yaiku tembung saruja. Nah, contoe Edi Penny. Contoe Edi Penny, ya. Nah, Edi Penny ajur mumur Sekti Mandraguna. Nah, iki EDPENi apa? Yaiku apik banget ya. Tembung saroja iku tegesé banget akeh ya, menegaskan. ajur mumur apa maksudé? Yaiku ajur sing parah. Salah ajur ya, parah pisan ya. Acur mumur. Sakti mandra guna. Maksudé yaiku sakti banget ya. Sakti mandra guna, sakti banget wonge. Nah, yang sing diarani tembung saruja. Ya, rong tembung sing diatekne siji ini arti tegese banget akeh. Okay. Nah, sing telu yaiku tembung entar. Contone adus kringet dawa tangane, ngabangake kuping ya. Lah tembung entar wau yaiku tembung loro utawa lebih ya yang digabung iku menunjukkan makna sing kudu asline ya, kudu asale. Nah, ada kringet Iku kutu prati adus keringet ya, bukan ya, tapi maksude nyambut gawe abot ya. Kerja sora iku jenenge adus keringet. Dawa tangane, gudu tangane sing dawa, tapi apa maksude? Ya iku seneng nyupuk barange wong liya. Lek cara saiki diarani maling. Jadi, wong maling iku isa diistilahno dawa tangane. Jadi, gudu arti sebenere ngabangake kuping maksudnya gudu kupinge sing abang tapi apa ngarai muring-muring ya ngarai ngarai ngamuk nah omongane ngabangake kuping ya berarti omongane ngarakno ngamuk ngarakno emosi ya iku maksude jadi tembung entar iku rong tembung sing didadekno siji yaiku nuduh no butuh arti sak beneri jadi arti kiasan iku antarane tembung campuran sarujo lan entar ge okay? nah rangkuman materi ini cuma beda no antarane tembung campuran sarujo lan entar ya nah di beda nok soko lek tembung campuran ya tembung loro digandeng dari siji dua teges anyar ya contone ne Nogosari, kocomoto dadar gulung naga asli naga asline asli ne teko naga lan sari tembong loro digandeng tadi siji menimbulkan arti baru naga sari asli ne le naga yo kewan sari iku ya isi le dikabung naga berarti panganan sing dibuntel godong le tembong saru tembung ya iku tembong loro kang tegese podo digandeng tadi siji dinggo bareng duwe teges banget take ya Edi Penny berarti salawes Edi Penny api, ya. Ajur mumur ya, ajur-ajur maksude ya. Lek saiki ajur jum mene, ya, Gye? Ajur mumur berarti ajur sing parah. Sekti mandraguna, salawes sekti ya, mandraguna meneh, maksude sekti banget. Lah tembung entar yaiku tembung loro utawa luwih sing digabung dadi siji lan tegese dadi beda saka asal-usule. Buduk asli sakbenere ya. Contone keringat keringet dawa tangane ngabangake kuping, adus keringet iku bukan berarti adus keringete dhewe, tapi maksude nyambut gawe sing soro. Dawa tangane yang ngono uga, ya dawa tangane kudu maksude kudu tangane sing dawa, tapi iku istilah kanggo wong sing seneng njupuk barange wong liya. Ngabangake kuping iku kudu kupingnya sing abang, tapi apa yaiku ngarai wong muring muring iku sing dimaksud tembung campuran saruja lan entar Gye? jadi, Dadi luweh paham e, tugas saking buku guru Gye, sesuai materi sing ana. Nah nek saged rangkuman materi niki ditulis, ikhlasane saged sinau nggih. Nah, cekap semanten, sing penuni sampai akan mugi-mugi manfaat. Nah, saat jarangnya diakhiri, monggo saring-saring kita mau surat al asr nge. A'udhu billahi Bismillahirrahmanirrahim.